nyuwun apa? Makan ringan. Iki abot pendeng. Enteng. Lah iya, kenyih. Lah tapi lo kayak roti masa aku, Pak. Oh, Pak regane gur piro 500. Karep Ngono ya dipangan lho nitilek nesu kowe iki. Enak. karep mangan. Lho ya ta, lek mangan melet-melet kok nyambik. Lah kelet to, Mas. Kelet. Janji-janji kueling. Iku penendi? Sumedotrang iki ing tias terus piye nduk ingsun Mas ingsun Mas ingsun cakaten ndak cakaten Oke dan rumasaku sembah nuwun Mas Gareng rembak cekap bincang saged pakepal sareng lho iya no aku sing tak demeni tembang-tembang iki ora piye-piye mengko alhamdulillah cendol dawete iki mau lho iki tomo mbayangno cendol piro sing arep didumke wong pirang-pirang jangan dilihat dari senggaanipun atau yel-yelipun tapi ini mengandung maknane piye Mas Klitik cendol nika cekatan tegese cikacakut rengginas trampil dol nika dolan wong nek wis dolan kudu eling mulih wong nek wis lunga ya kudu eling mulih aja terus lunga lali karo mulih cendol lah dawet itu adalah dari hati turun ke hati ngono dadi nek kok ati mudhun ning ati insyaallah ora balik ning liya-liyane kok panggah iso to wet niku wong ki nek wedi aja wani-wani nek wani aja wedi ngono dadi kembali ke sentral ya kuwi tatak-tatak tangga niki Mas kula tepuk tangan untuk malam hari ini penonton yang luar biasa dusun jambu jan menika bersih dusun nggih sedekah bumi amin tur kepala nyoto diarani ya kuwi ngalah berkah donga bareng-bareng muga-muga manggih tentrem ayem wonten dusun ngriki alhamdulillah Mas mula dalu niki Mas Jok Kluthuk nderek tindak nderekke panjenengan lho biasane ora melu lho nderek Mas heeh ning tetep ini kemana-kemana selalu berdua oh anu berarti cara anu enek Mas Klitik enek Mas Kluthuk leresipun ngoten dadi cara enek bathok enek sepet ngono-ngono kae to enek ali-ali dadi lesung jumenglung banane lesung jumenglung sru imbal-imbalan apa umbel-umbelan imbal-imbalan Mas Memang nyanyi ketok semangat bocah bar nyanyi tenger-tenger iki lho. Kok terus kaya wong kami tenggengen mau nyanyi yo semangat bar nyanyi tenger-tenger iki. Barang tuwek nyanyi 3 lagu menggeh-menggeh. Lho. Lumayan lah Klitik ya diakeh mikene iki. Jambu, Pak. Jambu iki tetep semangat. Kula niki ora kaya jambu ing dalu mriku. Alhamdulillah meling jambu kipas angin gedene kaya ngene iki. Muga-muga kipas angin dengkulmu mlocot ki kok. Iki apa iki kipas angin? Kuwi kipasane yo angine banter kok iso. Angin banter iki. Kipas angin gegeden ngene iki wong ki kipas angin sing kuwasa e. Layakno dalu niki gelar layakno jambu gelar wayang gedhen kaya ngene iki, Pak. Kula niku pirang-pirang taun ora iso rene mboten ngriki to, Pak. Heeh. Lagek dalu niki saged ngriki. Lho mosok rong tau rene ya tau to. Ngriki pisan. Tapi pun dangu mboten ngriki. Oh ngono. Dan alhamdulillah ternyata saya tahun ini bisa ke sini. Heeh. Lagi gumun Pak kula. Nyang apa? Nyang apa? Gumun. Layakno ki tibake sponsore yo gedhi, Pak. Lho iya no. Wayangan dalu niki sponsore hebat. Apa? Sponsore Mas. Simpel jelo tunda menika. Kae wong dodol kowe iki. Kae wong dodol. Aku gumun nek sing dodol barang ki ora fokus karo dodolane kok. Lah kae sing dodol madhep rene didelok, lah sing ngisor wong delok tok njipuki ngene ya ora roh lho kae. Halo, kuwi jenenge wong ya. Ora kaya jeng Pak Gereng. Budidaya jambu ki ya Pak Kasune Grafia. Pak Sis to? Heeh. Jenengan Dewi kalih kula teng pundi? Ndek iki nek ora kleru ning Papar. Ngendi? Lali aku. Kepung. Karangdinaya. Oh, Karangdinaya. Nggih no. Pak Bianto. Jambu ki hebat, Pak. Hebatipun Mas. Yoga diwe sego. Alhamdulillah. Sing delok didumi ngombe iki lek ra ngombe matamu kayak wong bakul lider kok iso.
bakul liter, bakul akowang golek rejeki. Ora diduwi to, Kek? Wong ki sing apik ngene ora iki lho. iso mbedakne wong dodol karo ora to. Kae jenenge wong golek pangupa jiwa. Mula ki lho, mula niat kajate mesti diberkahi karo sing gawe urip ngeten iki. Iya. Nek gelar tontonan sing mengandung manfaat, tur menehi rejeki piyai kathah. Niki mesti pikantuk ridho saking hidayah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kula iki senenge ra umum, Jo. Ning Jambu iki. Saestu Pak Gareng. Apa? Kula lek ningali warga masyarakat sing delok teng mriki niki nggih. Sing saka kono, saka ngarep, saka iringan niki. Niki wis kulino delok, Pak. Pripun Mas Ruduk? Sitok penonton sing aku iki gumun bengi rada ya nun sewu rada. Nyeje ngene ta? Ora nyeje, nyeje. Nyeje tapi beda. Nyeje beda ki mergo krana klambine. Ora. Panggonane. Oh, panggonane. Aku senengku sing delok sing ning gazebo lho. Ngapa, Mas? Kok kene kaya numpak pickup lho. Ya menteri yo nggone ning kono kok. Iki tontonan ki kangge masyarakat. Ora bedak-bedake ndi pangkat ndi derajat. Mergo kabeh padha. Mergo bengi iki ngentekke ragat golek nikmat, golek slamet donya akhirat. Muga-muga kabeh masyarakat didohke saka laknat Allahumma. Amin. Ngene iki panggung amba disewa, son diunekno, sik nimbali para warga sing ditata panitia, sik nimbali Mas Rudi Gareng sing gelar budaya, sik diderekke para wiyaga, sik diderekke para waranggana. Dagelane ya saka Jawa, terus kowe rene sangumu apa, mulih ninggali apa, terus nekmu meneng sing mbok pikir apa? Sing tak pikir ki engko bayaran piro. Wis nek mrembaka kene iki susah, Mas. Aja sok ngomongne bayaran. Pak, mboten anu mek Purwokanthi, Pak. Purwokanthi. Balik ning bayaran. Purwokanthi. Bayaran ki kudu dipendem ning jero ati. Iya, Pak Gareng. Nek sajake cocok ya alhamdulillah, ora cocok ya dirasani ngono lho. Ya padha ae. Lah iya kok ya. Menungso ki wis digawani lidah yang basah. Nah. Buatlah baca Al-Fatihah sekali melangkah dari rumah, insya Allah kita akan diketemukan dengan barokah. Hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan agama akan terarah, hidup dengan budaya akan indah. Kalau kamu nanti pulang, hidup dengan istrimu akan huha-huha. Swodok ini kok. Berarti kerep nyambel bojomu. Huha-huha kerep nyambel. Kepedesen. Gini kalau kepedesen. Kudune ora huha-huha. Apa? Kudune hidup dengan istri, berolahraga semakin bergairah. Nah, dan akhirnya membina rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. Iso nggula wentah lek omah. Lan iso didik para bocah-bocah. Nah, mulane bengi iki kowe ketok sumringah sebabe aku iki mau wis oleh opah. Terus kali mahasiswa pun dilunasi, Pak. Alhamdulillah. Iki ya Purwokanthi. Lho peno, Pak. Kudu ngoten niku lho. Napa mleh teng dusun Jambu. Wong lemu-lemu tur seneng guyang-guyu. Sing wedok ya ayu-ayu. Arepe kepiye-kepiye rono rene mesti melu. Sing lanang ketok sehat mergo kulino jamu. Jamune ya kuwi. Jamu apa kuwi, Mas? Wis sing biasane ngerti lho. Purwokanthi endi iki? Aku muni kamu jamune ciyu lho. Ya cok. Aku ya arep muni ngono jane. Kuwi ora oleh, kuwi pekat, penyakit masyarakat. Niku pekat, Pak, penyakit masyarakat. Mula niki dideleh wonten ing tengah-tengahipun protelon nggih, Pak. Protelon, Pak. Halamane Pak Pak Kansul. Niki pas protelon to, Pak. Endi protelon? Iki protelon ndi? Lho ora to iki. Kowe iki jan ora lho motomu ki turah lek nyawang dalan kok protelon iku lho. Foto turahe apa ning bokong barang ngene kok. Dipek buntet ngono ya. Iki dalan, iki halamane Pak Asun. Nggih niku, Pak. Iki dari dulu wayangnya tetap di sini. Wah, Masya Allah. Niki gandeng panjenengan Pungsal Wangsul tinimbalan lenggah dateng Tlatah Jambu. Bekti panjenengan selalu membawa cerita makna dalam pakliran yang beda. Iya no. Nek bektimu karo masyarakat Jambu napa? Jambu ki wis kaya dulurku dhewe Pak Gareng. Kula niku udakara tahun 2018 2020 rene dan baru 2026 kesini lagi. Iya. Aku janji karo warga Mekat Jambu. Amin amin. Yen tahun 2027 sampai nimbali wayang kulit, nimbali dalange jenengan, dagelane kritik kalih kluduk 50%. Separuh harga. Hebat. Termasuk blobo iki.
Ya tepuk tangan. Wis muga-muga wah iki demen. Barokah tenan. Kowe iki ora mikir kopi sing penting Loh ya lho Pak. Pokoke duojo 50%. 50%. Sing tegese piye Mas? 50% DP, 50% pelunasan. Lah. Kowe iki ya padha ae lunas kok iso. Kacek mbok cicil sik paro iding ngono to. Utange sik urung lunas. Mas utang apa to? Awake dhewe urip iki kudu utang karo budi. Kene niku napa mleh teng Desa Jambu Pak Gareng. Dalu niki gelar ringgit pacucal dalam rangka bersih dusun. Sun. Ulane ulan sura Pak Gareng. Sura kuwi wani. Wani sadurunge ade wani karo wong liya kudu wani karo awake dhewe Pak. Maksude piye kuwi? Tegese ngeten. Awake dhewe kudu iso merangi hawa nafsu. Nggih. Tegese yen iso ulan sura menika poso kudu dikulinakne. Tirakat, lipat tirakat, lambe tirakat, kuping tirakat, ati tirakat, raga sakabehing tirakat. Sakabeh kudu tirakat. Loh. Mergo wong Jawa ki sing paling abot ya kuwi nindakake tirakat, Pak. Tirakat. Kaya Mas Kluthuk niki alhamdulillah setiap malam selalu ngibadah tahajud. Oh, kusuk Mas. Lha niki lho. Niki dalu niku kula malah nggih. Wau dalu sujud niku enten nek 2 jam ora tangi Mas. Wedian kuwi carane penghayatamu luar biasa kowe. Kusuk Mas. Penghayatane leh sembahyang ki tenanan kusuk tenan kowe. Sing ngomong kusuk sapa? Loh, 2 jam ora tangi lek sujud kok. Loh, pancen untuku kecantol sajadah kok. Ayo angel. Rumah aku apa ya enek kok untuk kecantol sajadah. Sik tau untu modele kaya pancing ngono to kok nyontal-nyantol rumah aku. Lah sajadah kan dredet to, Pak. Rumah aku ora cetha. Mbah Wo iki. Mbah Wo niki wis to. Diantune grapyak wis jagongan. Loh, semana. Pak dedaharan apa wae ditokne kaya. Kula niku oleh Pak Sis nun sewu. Pak Sis setelah jagongan. Ting daleme Pak Sis. Iya. Begitu omong-omongan ternyata nun sewu. Pripun Mas? Pak Sis ki sik dulur. Lho. Masa aku kok ora temu. Aku marah rang legi wae babar pisan to. Rohku ya jagoan ki mau. Kok iso Blitar teko kene to sik dulur. Pernahe saka pundi? Pak Sis ki jebule. Nggih. Karo bapak awake dhewe. Nggih, ana sambung rakete. Mas Bambang. Nggih Mas Bambang. Tibae Pak Sis kalih Mas Bambang bapakku iki. Pernah dulur ya? Bapake kok Mas. Pak Bambang ngono lho. Lah kalih bapak kula. Nah, tibae Pak Sis kalih bapak kula. Enek hubungan apa, Mas? Ora kenal tibae. Ki piye? Sik to, lah terus dulure iki ning endi? Lek si diarani famili dulur iki mesti enek sambunge nek bapake ora cocok terus kondi. Rungokno diluk to. Lek Pak Sis kalih bapak kula kan ora kenal, tapi garwane Bu Wanti timbanane. Oh alah. Saka buke to. Bu Kasun. Nah, Bu Kasun kalih ibu kula. Wah karo ibumu. Nggih. Pernah ponakan. Ora tau pedhok. Lho. Ndok. Lho terus hubungane darah ki lho kepiye? Isik putune Nabi Adam. Alah. Ayo kabeh iki sing rawuh nek mbok teliti ya kabeh Nabi Adam. Oh iki awake dhewe iki ya dulur. Mulane iki diarani menungso ki ya ngono kuwi. Nggih, Pak. Mas Kluthuk niki mboten saged nglenggahke piyai sepuh kok, Pak. Nek sing wis diarani sura ngene iki. Mau piye? Nglenggahke piyai sepuh. Ya. Lah iya. Nek sing diceluk tuwa ki tuture digawa. Nek diceluk mbah ki kon tambah, celuk bapak kon bupak, celuk biyong ki suni tetulung. Nek nggon ngene iki lak gunemamu lak ora pas. Nek hubungan ya hubungan ini paling ora hubungan spiritualnya itu bagaimana ngono lho. Kula niku sik duwe hubunganmu karo Pak Sis, Pak Kasun. Piye? Ngono. Ada hubungan emosional, Pak. Lah iki lho. Oh iki cedhek banget berarti, cedhek banget, akrab berarti. Mboten. Loh, emosional iki akrab lho kuwi cara nune. Mesti hubungan emosional niku Pak Kasun nek pedhok kula niku kudu emosi ngoten lho. Kuwi ora emosional kuwi geding ya. Aku. Kowe iki jatelan lho. Karepku sampean ki tak deleh ning ngarepku, aku adimu sampean masku. Paling ora iso nutupi apa sing dadi kekuranganku. Wah, aku iki kurange akeh nutupi kurangmu. Aku iki kurangku wis meh kebuka iki yo. Nek dindinggon Mas Gareng iki pirsa sampean sing luwih tua, luwih enom. Pak Gareng, aku manut piye? Sura, Pak. Lah kuwi lho. Sura kuwi saka tembung wani, ya sura kuwi asale kata wani. Utawa surasaning rasa. Niki wau guyon, Pak. Tapi saat niki kula ngomong serius. Apa niki enten mahasiswi saking mahasiswa UIN, Universitas Kediri. Islam Negeri. Iya. Kediri apa anu? Kediri. Ya toh, Universitas Islam Negeri toh. Kamu tahu enggak artinya KKN mali. Tapi kula nun sewu. Saya itu sebetulnya loh, aku biyen alumni UIN juga. UIN. Oh. Cuman aku nuwun sewu. Ambil jurusan apa, Mas? Langsung 2 aku. Oh, apa kuwi? Ekonomi karo hukum. Masya Allah.
Berarti paham dengan jalur itu ya? Ora paham, aku langsung dihukum kok. Loh. Lah wong jalure ki ekonomi sama hukum kok. Lah iya aku mlebu akhirnya dihukum. Sebabe Karena ekonomi nyolong akhirnya dihukum aku. iki jenenge rapik sampean ki. Terus Islam. Win. Iki mahasiswa. Suro ki ya Islam lho, Pak. Iya bener Muharram. Wong Islam iki kudu memper hawa nafsu. Gelo. Dek nek omong serius angin teko, Mas. Edan. Dek nek omong serius angin teko. Mergo bocah iki ngerti sakjroning winarah, Mas. Termasuk angin iso kolor. Kolor. Lah yo ngarepe lor kok iso. Kritik yo mblendes Loh, pindho. gitu lah ngarepe lor, etan ngarepe kulon, ngono lho. Ganteng ya cangkemmu ya moncrot. Kidul ki lho. Angin lek kok kidul ki medeni, Pak. Piye? Kidul ki nggone laut. Nah terus? Sok kalau lek angin kok kidul ki nggone laut, ombak gede, angin banter, gelombang tinggi, para nelayan golek iwak angel, iki sing saudarane prahara. Oh ngono. Oh, tembung Jawa ngono ya? Sura, Pak. Prahara, wulan sura. Kuwi titikane saka angin ya? Angin. Nek angin kuwi saka wetan, Mas. Wetan ki jumudule srengenge, Pak. Sok kalau lek angin ki banter saka etan, kuwi kadang-kadang donya ki ora bakal padang, ning sok kalau akeh ricuh, akeh pepeteng sing sok kalau kericuhan yang banyak terjadi. Oh, angin saka wetan. Diarani apa kuwi? Sing sok diarani menika pagebluk. Oh, iya larang sandang, larang panas. Mergo srengenge lagi bersedih. Betul. Nek angine saka lor. Lor ki sok kala ulu pametu angel, wong petani tandur, sok kala raja kaya akeh sing mati, tandur sok kala panene ora cocok karo tandure. Menika sing saudarane paceklik. Paceklik. Wih, lah nek angin kuwi kok parane ngulon, Mas. Kulon ki nggone kepemerintahan. Lek wis angin kok kulon banter, kuwi sok kala wong gedhe padha rebutan palungguhan, wong cilik sing dadi korban. Loh. Okeh wong sing gawe sandangan apik. Sandangan apik tapi tumindake ora becik. Lho kuwi, Mas. Lah niki nun sewu. Kula niku kuwi saka wetan saka lor kulon. Iya, kuwi besok ana sing nentremne kahanan kuwi yen wis ulan sura iki ana sadra piningit sing jumudule jam 12 bengi sing bathuke katon cumlorot. Iki Mas. Kuwi nggawa wahyu kuwi. Nggawa nugraha. Cemlorot nggawa wahyu. Ngalor ngidul etan kulon prahara pagebluk paceklik. Iya. Mencorong bathuke to. Wahyu. Yen ulan sura ana sadra piningit sing metune jam 12 bengi sing bathuke katon cumlorot. Sopo Mas kuwi? Wong nyuluh kodhok. Kuwi Pak Cakun. Ngawur. Kowe aja ngono. Ayo jan aku nek karo sampean iki pegel. Kowe iki ada dirungokne tenanan satria piningit. Kudune kowe ngrembug perkara Ratu Adil ngono. Lah kok wong nyuluh kodhok Ratu Adil ki ya budaya iki. Mulane ulan sura nanggap wayang ngelingne Pak. Wayang ki wayahe sembahyang. Wong urip ning alam donya oleh budidaya ning aja lali manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mergo isen-isen donya ana loro. Ana loro. Wayang kene iki sing diarani Pandhawa, kono sing diarani kiwa karo tengen. Tengen sing Kurawa karo Pandhawa. Pandhawa apik sing Kurawa elek. Kula donya ki ana sing apik ya ana sing elek, Pak. Ah iki lho. Wayang menika wayahe sembahyang. Tapi lek ulan sura ngene iki adewe dudu wayang, Pak. Apa? Ringgit. Sebabe ringgit ki disaring lan dianggit. Marilah kita menjadi netizen yang cerdas, marilah kita menjadi penonton yang cerdas. Deloken wayang iki sing lakune sing elek aja dicontoh, laku sing apik ayo diterapke ning alam donya. Tur ditularke marang sapadane. Lah nek ringgit. Nek kaya ngono ringgit ki disaring dianggit. Saiki nek lungguhing yoga. Yoga ki sak njaba ning sura Pak Gareng. Kuwi jenenge yoga, yasa gotong royong. Yasa ki gawe gotong royong itu kerjasama. Berbineka tunggal ika itu yang harus dilaksanakan. Nabuh siji, nabuh bareng, senggak siji. Senggak bareng, Pak. Kebersamaan. Bersamaan. Maam siji ya maam bareng. Ngantuk siji. Ngantuk ya gugah kancane, gugah. Digugah aja nganti ngantuk. Tapi lek ulane ulan sura iki duduk yoga, Pak. Jenenge apa? Pengrawit. Pengrawit. Beda ukara, beda arti. Pengrawit menika saka tembung pengrawit ki pengangen-angen kang irit. Ulan sura tanggapan rame,
kita harus pintar mengatur manajemen keuangan, kudu bisa nyelengi, dimen besok yen pas sepi awake dhewe sik duwe celengan. Ora dientek-entekne. Ora dientek-entekne. Oh, iya. Aja sampai besar pasar daripada tiang. Iya. Lah iki nek nggon suro. Pengrawit. Nggon suro. Sinden. Yoga iso diarani pengrawit, Heeh. nek iki diarani apa? Sinden. Nggih. Sinden ki sak njobening sura. Mergo sinden ki sikil ditekuk sinambi senden. Tapi lek ulane sura, Nggih. ulane sura ki Senden duduk bokok. sinden. Napa, Mas? Iki sing sodani waranggono. Artine Artine Sura. waranggono. Sura ki identik wong Jawa saka ngumbah pusaka. ngasah gaman. Mulane iso dani ulan sura ki waranggono. Tegese Waranggono, warang ki warangan, Pak. parangan ki Warangan ki ungkal. nggono. Nggono nggone wis ana wae. Dadi Nggono ki nggone wis ana. Dadi Warang. sapa wae sing duwe pusaka yen pengen ngungkal, nggone yen kene iki, Pak. Dadi aku roh penerjemahmu ki aku roh aku. Asline kowe pengen ngumbahne gaman gratis. Lah, ngono to. ngeten lho Pak Gareng. Iya, iya. Pak Gareng. Sik, nek kono waranggono dadi sinden, Tegese pengrawit dadi yoga, lah nek makrifate aku. dadi apa? Dadi apa aku? Lek ning jaba sura dalang. Dalang. Dalang ki ngudal piwulang. Pitutur. Pitutur. Siar. Siar. Tapi lek mlebu sura iki duduk dalang. Napa Apa Mas kuwi? Kluthuk? Teng teng trip. Sik, nyalek dhewe lho. Lho, nyapa? Lah lek kene wibawa yoga karo Kuwi ya enek pengrawit artine. waranggono karo sinden. Enten lho. Kene dalang kok Teng teng street cerit. aku pengen genah, aku pengen roh aku. Jek roh iki lho ilmu Jawa tuwa iki. Ilmu tuwa ta iki. Luwa, Pak. Tinggalan zaman Majapahit. Niki to. ilmu tua, Pak. Saking tuweke niki sedina tiba bapak ning jeding. Sapa kuwi? Para tuaku. Teng street artine. Teng teng trip menika tenguk. Dan gasmu. Teng teng trip. Kowe apa iki? Rumah aku. Iki lho. Nah. Teng teng trip menika tenguk karo cerita. Oh. Ceritane lakune wayang Pendolan Kurawa. Dimen ndi sing apik, ndi sing elek. Iki iso dienggo patuladan samubarange. Kira kajen lho kowe. Oh. Dalange wis kajen kok mbok ganti teng Sura Tapi lek suruh aku roh kowe kan dagelan. Sik Mas, Kowe lawak. nek umpama ngene lho. Nggih. Teng Nggih. cerit kok ya kajen. Lek ngene lho, salaman penak. Apa? Waduh, Mas Wiyoga. Pengrawit, Waduh, sura Mas pengrawit. Sura pengrawit. Nah, waduh, Bu Sinden. Waranggono sura. Waranggono. Bu Waranggono. Nah. Salaman ngene. Sugeng dalu Bapak teng teng cerit. Ngene aku yo lho, tapi ora apa-apa lho pancen artine Lho, ngono. kenapa ya? Tengok-tengok karo Karo cerita. cerita. Ora kok deg-deg street bener Boten, Dek. Pak. Deg-deg street ngadeg karo cerita. Ora keju kabeh. Yo ora likaten. Tengok Ini nek karo khusus cerita. pelawak untuk liyane suro pancen pelawak. Loh, nggih. Dagelan. Dagelan. Ini nek ulan suro aku roh aku. Napa Napa, Mas Pak? Gareng? Kuwi diarani Badut. Duduk. Badut ki sak njabane suro. Badut iki lanangane mentok e. Ora, dadi diarani apa ya? Tak geblok. Tuh, enek. Apa? Pasucong. Napa Pak? Pasucong, pamer swara liwat congor. Ayo nesu to. Kowe marahi Ora jarak. apa-apa. Awak dhewe pasucong bengi iki nyambut gawe kalih Bapak teng teng Ha cerit. kowe kan penak to. Piye, Cong? Kabarmu, Cong? Sae Pak teng teng cerit. Sae. Lah congor ngono kan kowe cerita kan yo panggah apik ngono. Ya toh. Iki lho. Iki diane kebersamaan. Lho kene Pak Gareng. Oh. Lho, niki sing dari kebersamaan. Aja guyu. Aku Lah, anakmu nyeluk. Lho, teng teng cerit teko. ngene iki kowe ndidik sing ora apik. Ngene iki anakku ngeten lho Pak Teng, ngono kan ya repot to. Iya nek Pak Teng apik, lek Pak Trit ngono meneh ya repot. Pangapunten tok. Wong iki Niki lho Pak. Ah. Wong ki nek iya yen ora. Nggon tata krama subasita sopan santun adat ketimburan sing diarani Jawa Jawi jiwi iki kepiye? Olahing rasa antaraning sura. Lah. Kudu iso meper hawa nafsu. Heeh. Ora kok kaya Mas kula ngeten iki. Kok Yang apa? tenteng cerit waranggono nggone wis ana terus ngungkal ngene iki jajal. Lah nek ungkale gegedene apa ya cukup kowe. Dadi Mangsamu. kowe iso jelasne. Nek kula mboten ping perkara lisan mboten. Piye? Nek kula sinau bak-bakan spiritual hati, Pak. Wo, ki lho Duk, adikmu iki Kowe dan menjilo rasa ki tenan. digawe. Menjilo tenan Kowe ora adikmu. ngerti kok wong ki kadang omong ning lambe ning urung mesti kesimpen ning ati. Ning lati karo ati kuwi kudu nyawiji. Biasane atine nyimpen ning nggon lati ora nyimpen. Kene mikir, kene ya ora iso omong. Biasane nek kene omong, kene mesti mikir. Nek kene mikir, kene ya nyimpen, iki mesti metu. Antarane lati, ati, nyawiji. Ngono. Lagi kapan beraksine?
Kowe iki. Jaluk iki nek diarani moco. Kowe takono aku takono aku beraksine engko lek wis wayah ngumbahne. Mas Gareng. Nggih. Kula mboten sah dites perkara pikiran, perkara omongan. Tak tes apa kowe meteng kowe tak tes ya. Wong ki sing diasahi ati nek sura ngene iki. Oke, Mas. Kowe arepe nglakoni apa wae, wong urip kuwi gampang. Ning sing angel kuwi piye supaya iso nata urip. Lah iki lho. Urip ditata barang nek klitik. Lho nggih no, Mas. Nggih, Mas. Wong urip ki gampang, urip enek sing menehi, ning nata urip kan angel. Iya, Mas. Iki lho. Ati, Mas. Piye carane nata urip piye? Iya, uripmu arep piye obah apa wae, uripku mesti iso ngerti apa sing mbok lakoni, Mas. Tenan. Lho, keplasing pengangen-angen, keplasing cipta. Leresipun ngoten. Oh. Ngono. Lah nek niki tuwane tuwa zong to, Mas. Mek tua-tua anu to. Lho kopong Mas niku. Oke. Iso kakange dikopong-kopong. Kowe ngerti apa sing tak lakoni? Sing mbok lakoni apa, sing tak rasake apa, aku mesti iso. Alah. Sing tak lakoni. Sing tak lakoni. Sing mbok lakoni aku iso ngrasake. Oke. Seksi penjenan, Mas. Lho iya, Mboten pamer, mboten sombong kula, Mas. spiritual lho iki. Nek omong teh sesuk kon dadi jurkam kono. Mas aku mesti omong pasucang to. Wis, aku tak rono. Aduh. Sing tak lakoni kowe Sik, engko dikira aku wong sombong. Wong klitik ora nyawang. Ini jane bukan tasmu ki. Kowe ora nyawang, Dik. Panggung solaran tok yang niki jane. Kowe arep nglakoni apa wae, yen aku ki ming krana rasa, Mas. Hop ngene wae wis. Aku ki wis Ditutup. Yes, Wis. Ngene lak jujur aku. malah apik kuwi timbang dasmu. Kuwi adae suwale peniti lho kuwi elingku. Ora barokah. Sing tak lakoni kowe Ngerti. ayo cepet ya. Ya. Aku nyapa? Kuwi nyekel gunungane wayang. Oh, iki titis iki. Cepet neh. Sik. Wis. Sik. Ndang cacek pikir aku wis kadung pening lho. Ayo aku nyekel. Kowe nyekel tase sinden. Lho. Terakhir kowe nek pengen ora percaya, wis to, apa sing mbok cekel? Apa? Kowe nyekel panguripane wong urip banyu. Ya apa ora? Kowe aja ming tekokmu ming gunungan tas terus banyu. Kowe deloken sinden sisih lor nomor 2 sing lemu kuwi. Bengi iki katoke apa roh aku. Weh, titis tenan berarti. Ayo. Tekono katoke apa? Nek jujur berarti bener. Piye jajali, Piye kuwi? Kowe kok mek omong. Kok ya pinter ta? Alah. Ngono kok larang. Kuwi kluthuk. Ya, Mas. Klinik piye? Klinik piye? Klinik piye? Kuwi kan kluthuk ta? Nggih. Sing mok tes. Ndak, jan klinik piye? Lho, piye Mas? Rasa Mas iki. Klinik piye, Rasa. Klitik cara anune kowe mau muni piye ki, Mong? Lho, nyekel gunungan yo ngerti. Ero. Nyekel tas yo ngerti. Nyekel ngombe yo ngerti. Kuwi kan kluthuk ta? Lah, alah kowe iki tau. Napa? Tak wongi, Mas. Sampeyan gumun ra? Gumun. Lho, iya. Tapi aja gumun, Mas. Ora nyawang apa-apa Lah. kok, tapi iso. Aja gumun, Mas Gareng. Iki nggon nitis bak-bakan ati lho. Iki golekane angel lho. Lah, sing ngomong golekane angel sapa? Ilmu seperti ini srawungmu mripes surat merah. Ilmu apa? Ilmu apa? Ilmu lho, Tuk. Lah, tak tutupi sirahku nyekel gunungan iso. Ya, Nyekel lah. tase sinden ngerti. Nyekel banyu aku yo ngrasake. Ya rono, aku oleh Kowe pengen iki bukti, Loh, ditutupi bukti apa? masamu semrawang. Ora ketok lho kuwi. Ora ketok wong aku mau ning mburi mbok omongi kuwi kok. Apa? Wis mbok omongi mau. Pertama nyekel gunungan ngono. Kedua tas. Wong mau ya wirawiri terus terakhir banyu putih lho mau ngono. Aku wis mbok omongi no. Kan aku tak mudun dulu ya, Mas. Aku Iki malah ngisi-ngisini kancane. aku kadung percaya lho, kadung percaya kowe iki pinter lho. Iso lho kowe iki. Aja ngapusi wong, wis mbok omongi. Aku meh pengen takon lho, aku nyekel apa? Ngono tak kira kowe ro. ngapusi awake, kowe jeneng ngene ngapusi wong akeh. Iya no. Ono ning mburi diomongi Mas Gareng. Wis Masa? temui nyapu to dadak omong. Layak kowe ra percaya. Wis sing penting sukses no. Sukses sing ngapusi wong akeh dosa kowe. Kowe aja sok ngono kuwi. Aku kok potong 200. Ya, kita sing tak pangan duwe ra halal gitu. Lah lambe kok kemresik kok.
Lara-lara. Mau mak nek bisa Mas. Ngene lho, mau nek ngene lho. Anu, engko nggih Banyulan iki ya, ngono lho. Nggih Banyulan iki engko pertama gunungan. Wis to. Sing keri ya banyu ngono ya. Kedua tas terus ketiga banyu putih. Ya roh aku kuwi. Aja mbleset engko isin aku ngono. Ya ngono kok dipamer-pamerne terus Mergo ndek iki kleru. ora cetha tak goleke kanca. Aja sik. Lek kepinteran pedhot mus aku Mas. Kok kowe sik arep ngetokne. Lho iya lho. Oh iya. Oke tak tahu ya. Apa kowe? Nyambut gawe oleh. Ha. Neng kamu tidak boleh membohongi publik ngene iki. Oh ngono ya. Dosa ngene iki. Nyakiti ya. Menyakiti. Ngene dikiroi salah kowe. Nggih. Dosa gede. Ayo demi kesuksesan to Mas. Sukses. Kuwi pembodohan generasi. Pembodohan. Ngono. Iki apa sing ndelok mahasiswa-mahasiswi ini. Sorry, Bahaya. Win lho. maaf. Oleh golek dhuwit ning ora oleh ngapusi. Ya. Oleh golek dhuwit yen kuwi hakmu yen duduk hakmu aja. Ngene iki ngapusi wong. Aja didagelan apa ya salah to. Ya, tapi ngene iki ngapusi. Dagel tapi yang dagel sing realita. Kasih. Ana aja ngene. Iso ya iso ora ya ora lho. Iya iya. Ganteng oleh tapi iki gampang ngapusi. Contohana, Tuk. Contohana, iki gampang ngapusi ta? Sapa-sapa diapusi kok iki. Semoga niar kancane. Lek iso ngomong iso, lek ora ora. Ane sampean iki lho piye? Iki masmu lho. Lho, sing arani gendak ya sapa? Gendakmu matamu. Padha lanang. Padha lanang ya dadak iki masmu lho, masmu. Kowe ya iso. Lah, Lho, lek ilmune iki Tanpa semayanan. alah. Pedhot. Tenan. ya apa? Mas aku sing nyekel anu, sing nyekel klitik, nyekel apa ngono. Ya wis Ya, ngono. wis tak nyekel apa? Ya wis jajali. Ilmu wulan Aku sura. mau terah jujur, aku terah ya rada ngapusi Oh, sithik. apa lagi nek padi-padi ku isi. Dadi golek duit iki aja sok ngapusi. Aja ngapusi. kancane. Ngene iso. Ngene iki mbahwa kadung gumun. Wah, Tiba tibake ngapusi itu. Ya mbah wis Kemayangan. urang cerdas kok gumun karo wong ngapusi nyapo. Mas aku. Wis lakono. Iki nyapo ki? Wis borong. Pun. Wis. Wis. Wis borong. Wis. Kowe nyekel botol cilik. Roh ngono lho, ilmu lho iki. Ayo. Ngene apa? Nek jale. Sik to. Ya apa? Yen iso ngomong iso. Yen ora ya ora. Ya. Aja ngapusi. Pisan kasih jajal. Surah. Aku ora semayanan lho karo kowe. Pancen nek ngapusi ra kalah lho, Mas. Kowe dosa. Dosa. Golek duit dosa ngapusi. Iki kok digawa mulih ya dipangano dadi Kok ngene lho, ngene dadi kan. yudun. Anakku ngene iki ndelok ngene iki, oh bapak ngapusi. Iya, iya. Sakne kaya. Ilmune padha ora. Wis borong. Wis ki apa ki jale? Wis borong. Wis. Wis. Pun. Kowe nyekel kresek. Ya. Lho. Nah, iki kakangmu contonen. Wong ki lek iso ngomong iso, lek ora. Ya. Mahasiswa guyu. Ya. Kok iso anu gumun ya Mas Gareng ya? Lho ya. Mahasiswa iki generasi bangsa yang cerdas lho. Roh iki kok iso guyu ya? Ilmu Guyu itu ada dua. Siji lucu, yang kedua terpukau. Terpukau dengan kepandaian. Wah, iku bar iki tak terpukul tenan iki. paling ora ya terkenyeng-kenyeng lah. Ya. Sankas jale. Aja meneh kok pisan kas wong iki tak bedhek kowe. Iki apa ki sing tak cekel? Wis borong. Sik adoh men lho iki. Kowe nyekel rokok. Pisan kas jale, aku nyapa deloken bar iki jale. Wis borong. Wis, ayo nyapa ki. Wis. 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 Wis ngene lah. Lah. Wis. Wis Nyapa borong. ki. Nyapa. Wis borong. Wis borong. Wis nyapa? Sik, adele. Wis. Apa wis? Kowe nginceng aku. Matane lho ning TV ketok kaya ngono. Goblok. Ora. Kowe iki apa ora nyawang lek ning kono kene. Enek amo layar ning kono ku lho. Wah kowe ngene iki nak ngene iki aku yo ngono. Mas golek dhuwit sing kalah ya Mas. Dosa. Ono kaya Uwin mau apusi mek karo Milon kaya. Elek yo. Sing penting bayar. Ora Cale cetha. cengol lho kene TV lho kok kinang ini. Ini tak goleke gandengan, Nggih, kowe nggih. aja nyawang panganane. Siap, siap. Ben itu tuke ben ditum kanca-kanca panitia grapyak kowe. Jangan tahu enak ya. Ya coba tak goleke gandengan. Oke. Kayak ono Sapa? Krisnia. Iki. Krisnia iki tak gandengne sapa ya? Cek. Mega, kene. Kene Dik diajeng kene. Mega. Oh, Mega ya ya. Mega ki wah langsung nyandak air Ngene. kehidupan. Kene. None wis sing rotak. Iya, Kene. La
ya, Dik. Heeh, Kang Mas. Pancen asmamu sapa, Nduk? Mega. Iya. Mega ki nyapa to tanganmu. Kalau musuhe megol kae lho. Iki Mega nek megol. Weh, Nyapa to? Duk. Kluthuk. Enek loro ki ya didum siji mboko siji to. iya ya. Tak siapi loro ki mergo saka ben kowe engko ora saling rebutan, ngono lho. Ijol no, Bos. Ora wis. Nyambut gawe sing halal ya, Mas. Disyukuri aku entuk operasi merah putih. Lah aku lek MBG. Oh no. Sinden mok reken MBG Ayo. ngawur kaya. Iki sapa? Sapa? Mega. Kowe oleh mega. Lah aku oleh mentok iki. Ngelokne sampean ki lho. Ejan ora. Kowe iki kaya wong Ya, ya, ya. peparinging Gusti Kang Sampeyan karo wis jagat ganteng. apa wae iki Sampeyan dadi. wis ganteng ngelokne aku. Alah lesu nyapa to. Oh, subhanallah. Siap. Nanti semangmu. Ali. Loh, kok buta ya guyu. Nek guyu ya buta. Ora apa-apa iki petingan ngono Loh, lho. lah kok minggat bocah isan? Iki lho, Mas aku. Pasangno to, Duk, pasangno. Mas aku. Sasang gawe. Langsung cepono linggis ngono lho. Sampeyan tumbas niki wang ya, Mas ya. Melet. Asane. Kapsul apa piye, Mas aku? Iso ora? Iso. Mau sing lukokne ya aku to. Loro lah nyepet kenemenen sampean. Lho kowe sekali-sekali gitu tak cepet nemen aku ndek mbok cepet nemen yo. Lah sampean tapi kan ya demen nek dicepetne nemen. Demen gundulmu ya. Masa lah Ngene sampean kok jalan keluarga penak. sakinah mawaddah warahmah. Uang Kalau Eh, tontonan Mas. kritik lho, kritik iki lanang kuwi tegese laki lancip nang ki menang. Dadi wong lanang aja sok menangan kaya sampeyan. Wong wedok ngene iki manut diawe mesti ndodok. Aku kering lho. Ujug sisi kaya kucing anggora. Lah Tak nyang cekel apa? kene lho. Klegat-klegot ngono. Kene Ndek. Kaya kucing Pasang anggora. ngono lho. Lah yo ora pasang nih. Pasang ngono lho. Oh, Ndal dicelekne ngono lho, Mas. nah, apa tok kesusu iki. Kayak suarane Kris Nyai gede. Nanti celokne lho, Mas. Aku ora mbayani ngene iki nek sewengi kan ning omah no lah ya mek guyon tok. Kok Lho iya no. Sampeyan nyapa ngumpel e? Maksudnya piye? Guyon tok piye maksudmu iki? Ya guyon tok bahagia to, Mas. Lho iya hidup itu harus Nek bahagia. uripku kuwi ya Mas, beda Nah. karo uripe iki. Nek urip kuwi tidak terlalu banyak bicara tapi penuh dengan surprise. Oh ngono, penuh dengan kejutan. Istri selalu saya prioritaskan. Maaf bos, maaf izin bos. Piye piye piye? Bas. Matamu jenengku Baseman mau piye? Bas lho. Ora, Bos, emah arepe muni Mas karo bos dadi bas. Mas aku. Lek masalah surprise, Nggih, kejutan, nggih. kamu tidak akan bisa mengalahkan keluarga saya. Kok saged? Lho Mas, Ndek, buktekno, buktekno. Bulan Mas. kemarin Nggih. saya kasih kejutan, Hmm. langsung lebur rumah sakit. Hah? Sangkik terkejute. Kuwi kakean lehmu ngewe surprise. Lo nyapu kan? Paling Mas yo kegeden. Lo sing nukone Mas apa? Motor kabien. Sapa nukone motor? Omah Lah apa kuwi? kamban. Loh, omah sapa omah? Lah mbok surprise kok nganti mlebu rumah sakit. Tak wae kejutan dek pas turu, roke tak lebur mercon. Lah Pak, dek, kok kaget. Aku ya kobal-kobal lho, Mas. Layakno. Kowe iki kejutan iki aja mrecon. Layakno Mas Gareng. Iki bojone kena mercon dek iki tak bel video call lah kok nyapa to, Cok? Saya tak metani dilu lek niku. Lho iso nganu kabul-kabul ora Ayo, karuan. kabul-kabul. Mabul-mabul no. Albone merconan retek no. Iya ning tawang. Halo. Ana Harmonis ki ngono kuwi. lintang. Kayak Mega yo mesem terus ngono kuwi. Nyapa to Mas sampean? Anu, Nyapa? Tak ilahi apa piye umbel? Kris nyaruk kluthuk jan kaya roh dolanan Mas aku. Keluarga iki ketoke perlu Resi ana, diperiksa. resi ana. Ndak sehat. Resi ana upil ku lho. Delok to. Iki guyu kae. Ganggu rumah tangga. Ayo Mas, ayo Mas. Bojomu di bali, ayo Mas. Ayo Mas. Bojomu di Bojomu di bojomu di anu. Bojomu di anu lah anu. aku ora jotos dhewe lho. Lho bojomu di. Lah
Lah malah aku mbok jongkrok-jongkrokne. Bojomu ewang ngono lho. Senenono bojomu dibal ngono lho. Bojoku mbok bali. Angganggu kenyamanan tetangga to. Bokonge bapakne. Atak dugang no. Sampluk ke rumah tamu. Lah iya. Kurang trimo aku. Lah Nesu, kudune. Mas, nesu. Sing ngarep lho, Bos. Oh, lara no, Mas. Sing ngarep kan mbok dengkul ngono ya. Oh, dekok no, Ngamuk. Mas. Dekok no aku kok. Delok to, Mas. Ya Allah. Ini lho, Mas. Tambah Enek ngono kuwi. enek putih-putih lho, Mas. Delok to, ya Allah. Eh, Ya kuwi Allah, Pak Kaji Mas, ndelok ya Allah. ndelik ning jero irung. Ya Allah, Mas. Mas. Kowe iki jane ngresiki upil kok golek undur-undur. Delok to, ya Allah. Delok to. Ya Allah. Ih, pipi. Delok to, rada jeru lho, Mas. Ya Allah, rada jeru. Malah rada diuncek jeru lho. Mas. Irung kok diuncek iki ora. Iki lho sogroken bendang mlebu. Antem ya. Ayo. Diajeng nikah. Enggak, Kang Mas. Ya sawetara ndak rung-rung ya, Nduk. Aku mbok sampean golekne lenggan to, Mas. Lenggan. Oh ya kaya ning nggon Taman Kaputren. Iya tak padoske Nduk sik Nduk. Oh, golek Kene lungguhan. pancen wong lanang ki kudu gemati karo eleh. Lagi ditinggal sing lanang eleh kok liwat lawang buri. Resikone bojone ayu ngene iki, mbok tinggal blulus tanggane. Mas aku. Piye sampean mau Kowe nyedeki iki ora sapa? nguwongke bojomu kaya. Sampean mau nyedeki sapa? Enggak, Kak. Wis langsung Ayo, sampean mau nyedeki sapa? Iki jane bojo, iki bojo. Sampean mau nyedeki sapa? Anu iki bojo Oh, nyedeki bojone wong ya, Mas. Niki lho. Ora kaya kirik aku sisi kene. Met. Mas Kene aku. kene diajeng mega garwanipun Kakang. Wah. Lenggah cahya lenggah. Enggak, Klitik dan ayam golek sing pas klitik iki. Wondene apa to sing ndak goleki saka sampeyan? Krana ming seneng tok. Golek ayem tok, golek tentrem tok. Wong wedok kok ming jalukane ming lungguhan, wong lanang di sing ora ndang semangat. Mas, aku yo kesel pengen linggo lho, Mas, koyo kae. Mosok aku gak dikeki linggo boyok, aku keju lho, Mas. Wong Bokongku wedok. lho keju yo anket mau. Kok wong wedok gampang iri. Lah piye? Ya perhatian toh, wong lanang ki perhatian. Ayo, tanggo kalau nek dingklek linggo celenet. Kenyeh. Wah, ya kenyeh. Kowe iki yo dadak linggo ora. Ndang untuk golekno Cahayu aku ngenteni Kursine iki lho. Kursine iki lho. Iki Langsung remuk to. kursine pecah iki lho. aku keju lho. Aku kok kerasa nguyuh. Kowe iki tak omongi duwene mek iki langsung bobrok remuk. Klek kabeh kayane bokong semok. Oh, dingklek koyo ngono diwane aku. Lene iki yo. Ah, bokongku cedera lho. Kang Mas Cidra karo karepmu. piye Nduk Cahayu? Mas aku nyuwun mimi, Kang Mas. Nyuwun mimi. Ya kene tak goleke ya Nduk. Mergo kabeh kuwi krana nuruti katresnanku. Kene. Mas Gareng, Nggih. bojo kula nyuwun unjukan. Ayo digolekne dudone wong lanang sing gati kok. Wong lanang gati ngono kuwi. Kene Nduk. Pancen kabeh kuwi mau wong lanang sing ladeni. Wong wedok ki angger. Sik Ngono kok nyecak sakinah mawaddah warahmah lho. Dingklek iki bosok. Lah iya tapi ya halus lho ya. Sepurane ya Mas. Ya apa? Kono Nduk. Diunjuk gek bar iki bawa sedhik lho. Lara lho. Lah sampean nongol. Nyampluk ibu diwasi ora nyawang ngene. Lepas kabulator. Lah sampean kan demen tuh. Kabeh tanggamu njaluk mie lho. Rasane piye Cahayu? Apa? Rasane piye? Sekarang jaluk Kang Mas Jaluk matur mie. Wah, tuku suwun. dhewe. Mas, Jaluk kancane. Tuku kalau dhewe. jaluk mie, guluku jan satu, Mas. Ora kuwi gulu apa-apa kok ngosronge nemen. Masane. Sik to masamu sapi wae dicombor iki. Mimi ora. Mimi ora. Mosok mimi koyo ngono.
Mimi pura. Lara Mimi, nggon muntah mie lho. Nya Mimi endang. Mimi endang. Mimi endang. Mimi endang. Mimi endang. Ayo Mas. Nyapa iki? Oh ya ombenono. Nah, heeh. Piguno, banyune piguno. Ngakrik langsung semaput ya aku. Sadar, langsung sadar. Lah nyang apa? Aku nek susu kadaluarsa ya. Kedaluwarsa piye wong? Sampeyan kok nyombor sapi yo Mas. Kedaluwarsa karo ora sing mau lebokke iki apa sing kowe iki mau ombeni cacake sing anu ya. Marang neka ing hang koso. Iki klitik ra nyebut iki. Mega dirayu anake nangis karo. Sesuk anakmu bengi iki gajiku gawanen ya, Nduk. Tenan ya Kang Mas. Amin. Amin. Tenan tak takir Mas. Sesuk tumbas nobat tidur sak toples. Ngawur. Anakmu ora nangis. Yo. Terus kok ngendi mau? Hawane adem. Apa ta? Bawamu apa iki mau? Iki Hunter Barbershop. Sun takon. Sun takon wartane. Lah iya to. Cukur model apa? Cukur model nganu Mas. Apa? Pang anu lah Mas jegrik-jegrik. Pohak sing jegrik-jegrik ngono lho. Oh, timbang apa to? Tak wong nggonmu isine sing jegrik lho tak. Lah. Mas aku lho. Oh iya. Lho. Arep bobor sirahe iki piye? Awang cukur kok bojone arep. Jaluke kan jegrik. Tak ngene ben jegrik nyawane lho. Ora gati karo bojo. Ayo. Tane Rekri. Aku mau kemulan ini Mas. Yun maem, Nduk. Nggih kula nyuwun Sik, tak maaf pundhut Kang ning Mas. Sik. Kene. Alhamdulillah. Iki tak tumbaske snack ringan ya, Nduk. Terima Ayo kasih ditulang. Kang Mas. Ya. Ini warna kesukaanmu. Warna kesukaanku. Ijo. Pink Mas. Iya. Mas. Sampeyan ki. Matane wong yo pink lho ijo. Ganteng, iki ganteng tapi matamu bosok. Lah aku kelingan iki lho. Kok satu-satu ya, Dik. Terima kasih Kang. Kamu satu, aku satu. 1 tambah 1 itu adalah sama dengan aku dan kamu. Ah, so sweet. Kenyeh. Mas, aku yo tukono makanan ringan lho Mas, awakku ben seksi. Ngerinan. Lho piye? Lah tanggane yo Delok apa? makanan ringan. Makanan ringan. Kenyil-kenyil ya, Sing Nduk. enteng, makanan enteng, Enak ringan. sekali. Ringan pol iki. Ora lho sitok roti, sitok kok mek opak Loh, kuwi lho. ringan no. Lah kok mek opo? Ora. Lambemu sih tak gugu apa? Lah Kowe nyuwun makan apa? ringan, makan ringan. Iki abot penteng. Enteng. Lah iya, kenyeh. Lah tapi lo kayak roti masa aku opak. Opak regane gur piro 500. Karep Ngono ya dipangan lho nitik nesu kowe iki. Enak. karep mangan. Lho ya ta, lek mangan melet-melet kok nyambik. Lah kelet to Mas, kelet. Janji-janji kueling. Go, penendi? Sumadatra. Iki. Ing tias. Terus piye, Nduk? Ingsun. Ingsun. Dimas ingsun. Dimas ingsun. Dimas ingsun. Cakoten, Nduk, cakoten.
Wani. Iki lho wani lho. Wanira. Iki lho cokot. Apa ngono? Panas. Aku. Malah kaya wong lanang wedok malah kaya nyambik kabeh kaya. Terus aku keluarga kentir kok. Wanira. Nimas ingsun. Anu Dok, tak dikone anu kamu terlalu banyak keringat, Dok. Kene, Dok. Waduh, anduk. Oh, iya iki Terlalu banyak wong lanang keringat. gati. Enggak apa-apa anduk, Dek. Lha, Dok. Amit ya. Meja langkung ya anduk kok. Terlalu banyak keringat, Dok, kamu, Dok. Aku keringatan Keringet sayang. enggak kamu? Kowe iki Iki lek ra serbet kompor, moh. Mas aku. Masa serbet kompor? Aku kan cantik toh. Cantik kok boleh mangan melet-melet. Lah kan anu kelet toh, Mas. Menikmati ngono. Mati. Nimas ingsun Mersapa iya sinaksenan bumi gandrung ra fokus ya kowe. laangi Yes. ya Tangi. wis entek to Lho piye to kowe iki? Tangi sing tiasa. Tangi sing ngono. Tangis. Ora tak ya. tangi sing Tangi. Tang, aja tak. tangi sing tias Ngenteni, lah ya su enten ana su ngenteni. nganteni darem bulan Kuwi cengkloke wong ragu-ragu. Suarane sampean apik, janan kan. Suaraku apik? Injih kan. Berarti Mas. kupingmu bosok. Kowe iki dilem bojomu kok ya. Oh, suaraku elek kok. Lumas aku. pancen kuwe satriya piningit sing cerdas bapak paluning pandhe Loro lho, Cuk. Kowe iki ra dicoleh panganan lek kerupuke dirembong. Kerupuk enteng ali-ali ku lho atos. Iki tembange dibagi apa, Nggih, Dik? tibake duet Mas, duet Mas. Piantun kalih menika genti-genteni ya. Nggih, Duete. nononene nonano. Sing gerak. Apa kuwi? Apa kok? Anu blebes. Sakit hidup pas lho. Apa lagu apa? Sakit rindu. Blebes. Luwe becik lara untu kuwi ya. Daripada sirahe telu. Sakit ya, Dek ya? Blebes. Pemblebes. Lancak Ya blebes. wis, oke, wis manut Mas. Iki dijunjung sik, iki diolehne dhisik yo. Sapa sih njunjung Ya, rene? junjung, lanang Tanggung wedok. jawab. Ayo, Oh, Kang. iki mau sapa njunjung rene? Bergula. Oh. Kerupuk bar didek ya dipangan lho, arep klutuki jan. Mas aku sih. Maneh Lek lambemu kena rayap. Lah, Wah. aku ya masuk. Enggone ora kene, mau kono lho ngene. Kok iso ning kene menggene lho ning kono? Nggih mancek sithik Sik. apa kok leh? Lho, aduh kuwi nggone. Nesu Dek. Mas aku. Kono. Padhe sik dahar lho. Mas aku. Sugeng dahar Pak iki. Oke. Yo mlebes dionekke kaya ngapa? Oh. Ojo nih, aku masih sayang padamu, my darling, I love you. Ojo nih, aku masih sayang padamu, my darling, I love you. Ojo nih, aku masih sayang padamu, my darling, I love you.
masih sayang padamu. My darling, I love you. Luduk bisa? Aku masih cinta padamu. Bisa. Lagi ngengei yo. Loh, lagi mau kowe ora nembang blas ta? Heh? Anu, wedane dipek kabeh. Kowe ora duet blas lagi mau. Orang gandeng blas lagi mau. Dipek kabeh, Pak. Anu pancen yo. Pancen yo. Sikok bagi dulu. Pancen jiwane kritik ki ngono kuwi. Lho kuwi. Ini nyadari, Pak. Wis aku tak dhewe. Kowe nglenggono. Aku masih sayang padamu. Ya, wis kuwi ae malah. Lho terusno. Sapa sing mok sayang sapa? Aku masih sayang padamu. Sing ibet modele rupane kok diayok-ayokne. Barang tak rayu lah, Kak. Aku sing ibet are. Mas aku. My darling, I love you. Tembang kinarya panglipur, kinarya hiburan nggone arek sowan lugunipun mapan wonten Dalem Agung Mbah Kasun, Pak Sis untuk warga masyarakat semuanya wonten pundi menika Jambu ditungake muga-muga selalu berkah. Amin. Yo rukun seger waras, Amin. tur kena diarani dipun paringi murah sandang pangan rezeki. Amin. Coba njajal iki dadi padatan tak dobel wong telu. Monggo Derek. Ana Intan, keluarga ngrobyong neh iki. Intan Mimin ning tengah. Nah, pinggir Lita karo Intan. Oh, ana Ngene. meme. Iya, iba, pilo, tiba kerja sama buku lupa coba Intan ono Lita ono. Wah, niki pun anu superhero kabeh Mas niki. Sejenis superhero iki pancen yo kena diarani iki Intan momong ponakan. Heeh. Lho Tembangnya aku apa, Nduk? nom dhewe kok momong to. Aku lo paling muda. Urung Mas. Aku sing dimong iki. Urung mesti lek. Oh sing dimong kowe. Urung mesti lek sing ngemong ki sing tuwek urung mesti. Oh masa? Nah, ngono lho. Mergo sing tuwek iki Mergo angel. urip ki mong ki nemong. Oh ngono. Kok mong ki nemong? Mong ki nemong. Piye Mas? Kadang-kadang ya sing enom ngomong sing tuwek, kadang-kadang sing tuwek ya ngomong sing enom. Lah, bengi iki jenengan jangan merasa tua. Bahwasanya sampean berasumsi bahwasanya jenengan iki ngomong cah nom-nom. Aja. Enggak, Aslinya memang. ya? Sampean ki nun sewu tak delok kan umur kaya Piro? asline kan 40 toh. Mbahmu. Loh, mbahku ya mbahmu. Sidak. Sudah. Lah, senak kita umur lek 17. Oh ngono. Ngono. Lah, Lah sing iki nom-nom tangan iki, iki, sing tangan nom-nom iki. iki. Iki malah kaya umur 50. Ya Allah, Beh, kok saya. Bakale Kowe tekan to. ngono bakale. Loh, jandune ndi jandu, Nduk? Lho kok jandu ning kono no. Ning kono coba. Tembangnya apa manut wong telu iki? Pitung, tak wae wektu 3 detik jiro lu entek. Wektune. Wah, wonten pamundutan to, Om? Ya, ya. Kitir sumilir. Waduh, sayange kitir sumilir kudu dionekne bengi iki. Lah, Heeh. senengane. Pundutan kitir sumilir. Oke. Ya. Diaturke disiarke sapa Intan apa Meme apa Lita sing nyiarne? Yo penyanyi iki yo saru lek nyiarne. Wah, berarti ya wis kowe tuh Iya. siarno kaya ngopo? Deke KMC protokol iki. Oh ngono. Anu to iki wis didik protokol Dek. Protokol. Lawa iki didikane Oh, keluput. kula didik. Titip pokoke aku. MC nggih. Ya. Lagune napa? Sitir. Kitir sembilan. Kitir sumilir. Oh, foto Kitir kok sitir. Ijen wong sitoke weh mau. MC lah arep omong kok. Iya, iya. Lagune apa kitir sembilan? Iya. Kitir sumilir. Monggo. Loh, piye to, Om? Ya pakai Yon Cahyaning para tamu ingkang dadi kinurmatan. Ing Ngangge- samangke kanjeng. Ngangge muka dimah. Muka. Oh, sampean siaran no SMP. Wis. Loh, lah aku dalang kok kon nyiarne iki Wis kowe. seru, malu kitir sembilan seru. Oh, wis terus apa penonton? Seru kabeh. Ya wis diitung 1 2 3 4 5 6 7 8. Tak. Yo, kitir sumilir. Ono Mimi, Intan, Lita. Cakra budaya Indonesia.
au ae o ya jambu Sing
kanggo nalasi lungko-lungko keti kowe caca iki nek diwehi konoan buntutne sirih karena arep dicepot aja ping gak sida ditukne nek mereka pangapunten Mas Kliti nggih dawuh kleresan Mas Kering Kluduk sing baku menika kliak-kliak watone kecandak sareh-sareh waton pikoleh aja lali tetep manungku puja marang panguwasaning Gusti Allah nalurekke apa sing dadi dawuhe Mbah Kasun Mbah Wo juga buat warga masyarakat wonten jambu sedayanipun muga-muga kanthi wonten dalem menika mahanana berkah dadi dusun utawa desa ingkang subur makmur gemah ripah lo jinawi karta turta raharja amin. mekaten nggih kula tak netepi anu pinanggi malih nggon wanci sing luwih prayoga amin nelaken panuwun Mas Gareng nggih pun dene ngaturaken kalapatan mbok bilih wonten kladung ngatur kula lek gegojekan oh sami-sami wong bagus wonten unsur menyinggung dan menyakiti menika murni pelaku seni mengemban amanah budaya insyaallah kesalahan kekilapan menika semampir wonten pundak kula kalian Mas lah dalu menika namung derek-derek ndedonga mugi-mugi wonten ing dusun Jambu insyaallah dipun paringi piwales kabagyan kamulyan saha katentreman tebehaken bilahi sengkala insyaallah tentrem temurah harja sedaya amin terima kasih Mas Kliti Mas Kluduk matur nuwun